rancanganmu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, jadi duta kerajaanmu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi. Dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Indonesia pulih dari semua problema, hidup dalam jalan kebenaran-Mu, pancarkan terang kemuliaan-Mu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, Biar kemuliaan Tuhan akan nyata. bagi bangsa ini kami berdiri Dan membawa doa kami kepadamu. sesuatu yang besar Pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Di tengah-tengah pergumulan yang kita alami, mari bersama-sama kita peduli bagi bangsa yang kita cintai ini. Saya mengajak jemaat GKJ Mendungan untuk tetap tinggal di rumah, ibadah di rumah, kita berdoa di rumah, supaya bangsa ini segera dilepaskan dan dibebaskan Tuhan dari berbagai macam persoalan, khususnya COVID-19. Mari bersama-sama kita berdoa, mari bersama-sama kita peduli, mari bersama-sama kita angkat tangan kita memohon Tuhan memulihkan bangsa yang kita cintai ini. Mari jemaat GKJ Mendungan bersama-sama kita peduli, bersama-sama kita berjalan, bergandengan tangan, menyatukan hati, berdoa kepada Tuhan. Ayo, melalui lagu ini kita sungguh-sungguh akan berserah kepada Tuhan. Pasamuan ingkang kinasih, simangga pangibadah menika kita lumebet wonten ing timbalan pangibadah. Dinten punika pasamuan ing sajagat sami mahargya Pentakosta utawi tumedhakipun Sang Roh Suci. Sang Roh Suci kaprasetyaken dening Gusti Yesus kangge nunggil gesanging umatipun Gusti. Awit saking panuntunipun Sang Roh Suci, kita kiat nglampahi kesan. Ugi amargi Sang Roh Suci menika kita nggadahi pangajeng-ajeng ing jagat punapa dene ing swarga.
wilujeng mahargya Pentakosta. Kita padhe jumeneng kita ngrepekaken kidung angka 280 sekawan potongan sepindah kalih lan 3. Pasaman ingkang kinasih, dinten menika kita ngawontenaken pangibadah mirunggan inggih dinten Pentakosta. Mila sumangga pangibadah menika kita purwakani kanthi sesarengan ngakeni bilih pitulungan kita menika wonten ing asmanipun Gusti Allah Sang Hyang ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Ingkang sih kasedyanipun kangge ing salami-laminipun. Pinujiya Allah Rama, Putra lan Roh Suci. Samangke dumugi ing salami-laminipun. Para sedherek, salam karahiyun. Gusti Allah tansah nunggil ing gesang panjenengan sedaya. Ugi nunggila ing gesang rakyat sedaya. Pasamuan kaaturan lenggah. Kita pitados bilih kita nampeni ilining toya gesang saking Sang Roh Suci. Ilining toya gesang menika ngebaki gesangipun saben tiyang ingkang tansah mbikak manahipun dumateng pakarenipun Gusti. Tinarbukaning manah nampeni pakarenipun Sang Roh Suci menika wujuding tanggapan kita dumateng sabdanipun Gusti Yesus piyambak ingkang mrastiyakaken tumedhakipun Sang Roh Suci. Sumangga pasaman ingkang dipun tresnani Gusti, kita sami ngraosaken pakarenipun Gusti Allah kangge puliing gesang kita sarta dewasaning gesang kita wonten ing Sang Kristus Yesus. Kita badhe ngrepekaken kidung tiasku muga kasoana padha setunggal lan kalih. Asku
Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti. Sumangga kita nelangsani dosa-dosa kita, ngakeni dosa kita wonten ngarsanipun Gusti, wonten ing salebeting pandonga. Sumangga kita ndedonga. Tumedhak duh Roh Suci, kawula mugi paduka penuhi kalayan ilining toya paduka. kawula ingkang ngelak amargi lumampah ing pasamunaning gesang, mugi paduka paringi kasegeran. Duh Roh Suci, kawula mugi paduka penuhi kalayan ilining toya paduka. Nyawa kawula ingkang sayah tuwin ringkih, mugi paduka paringi kekiyatan. Duh Roh Suci, kawula paduka penuhi kalayan ilining toya paduka. Kawula paduka paringi kasagedan supados wicaksana ing saklebetipun ngemunah gesang. Duh Roh Suci, kawula paduka penuhi kalayan ilining toya paduka. Tumedhak duh Roh Suci, katangekna kawula, kaobahna krentek kawula, kasengkuyunga anggen kawula melampah, nalusur enering iman kawula. Duh Roh Suci, kawula paduka penuhi kalayan ilining toya paduka. Paduka apunteni kawula, manungsa ingkang kebak dosa menika, sarta paduka ndandosi kawula temah pantes ngalami pakaryanipun Roh Suci. Duh Roh Suci, kawula paduka penuhi kalayan ilining toya paduka. Amin. Sumangga kita memuji Gusti kanthi kidung pasamuan Jawi 289 padha setunggalan kalih. Sang Roh Suci mugi bareng. Sang Roh Suci mugi bareng aradai tias kula, pimen tentrem rahayu kapenuhan ing tresna, Duh Gusti kasetya paduka kula neraken. Mugi bareng nedhakaken Roh Suci ing tias kula, Gusti mugi nucekaken tias kula. Sumangga cahya paduka amadang tias kula, mugi pepeteng ing dosa pinirat dosa daya. Duh Gusti kasetya paduka kula nelaken, mugi bareng nedhakaken Roh Suci ing tias kula, Gusti mugi nucekaken tias kula. Pasaman ingkang kinasih, Gusti Allah menika Gusti ingkang muasih, mila kepareng paring pawartosih rahmat dhateng kula lan panjenengan. Ing asmanipun Gusti Allah, dosa kita sampun dipun apunteni. Ing asmanipun Gusti Allah, dosa kita sedaya ugi dipun ampuni. Sumangga kita sami gesang kanthi tansah ngengeti sabdanipun Gusti Allah ingkang mekaten. Sakae wong kang katuntun dening Roh Allah iku padha dadi putrane Allah. Mekaten pawartosih rahmat saking Gusti. Syukur kunjuk Gusti Allah. Sumangga kita ngraosaken sehipun Gusti. Ing salebetipun manah kita setunggal-setunggalipun kanthi ngrepaken kidung 68 padha setunggal 3 lan gangsal.
Allah Maha Asih. Allah Maha Asih asuh putranya, Allah Maha Asih mring manungsa. Allah Maha Asih asuh putranya, Allah Maha Asih mring manungsa. Mila kula ngitung Allah Maha Asih, Allah Maha Asih mring manungsa. Gusti pamarta ngurban nyawa, Gusti pamarta wirat dosa, Gusti pamarta ngurban nyawa, Gusti pamarta wirat dosa. Mila kula ngitung Allah Maha Asih, Allah Maha Asih mring manungsa. Kula sinungan tentrem rahaja. Kula sinungan tentrem rahaja, kula sinungan pangaksama. Kula sinungan tentrem rahaja, kula sinungan pangaksama. Mila kula ngitung Allah Maha Asih, Allah Maha Asih mring manungsa. Sumangga kita lebet ing pandonga kula dherekaken. Rama sesembahan kawula ingkang pinarak dedampar agung wonten kraton swarga luhur samulya. Ing minggu Pentakosta menika Gusti inggih minggu-minggu tumedhakipun Sang Roh Suci. Kepareng kawula para umat kagungan paduka ing saklumahing jagat. Berunggan kawula ingkang makempal ing satengahing brayat kalus tunggal-tunggalipun. Sami sowan ngaturaken pamatur nuwun Gusti. Paduka tansah nganti berkahi lan nuntun gesang kawula. Menawi ing dinten menika kalau saged memuji lan luhuraken asma Paduka. Saestu mboten awis saking kegiatan kawula, kawasisan kawula, kapinteran kawula, nanging kala pitados inggih sedaya menika minangka pakarenipun Sang Roh Suci ingkang nuntun kawula, berkawula supados tasah ngabekti manembah dumateng Paduka kanthi tumindak leres laras, kanthi andhap asor lan ikhlas satulusing manah. Matur nuwun panganti Paduka lan rawuhipun Sang Roh Suci ingkang tansah wonten ing gesang kawula, wonten ing brayat kawula, wonten ing pasamuan kagungan Paduka. Inggih Sang Roh Suci ingkang nuntun kawula lumampah wonten ing margi ingkang leres, nggih marginipun Gusti Yesus. Sang Roh Suci ugi ingkang tansah ngrimati kawula Gusti wonten ing saruting lampah kawula lumantar ing manah ingkang tansah kepareng manah kawula tinarbuka nampeni wedharing sabda Paduka ingkang suci. Bila kepareng samangke kawula badhe nampeni pamaosing pangandika Paduka ingkang suci, Gusti kalau nyuwun kegiatan supados kalau saged nampi kanthi bingahing manah. Samangke kalau saged ngraos-raosaken kanthi tulusing manah lan kalau saged ngestoaken sabda pangandika Paduka kanthi bingahing manah. Awit kawula tinuntun dening Sang Roh Suci. Mekaten panyuwun pandonga kawula kalau pitados Paduka rawuh berkahi brayat kawula nuntun pangibadah menika dumugi paripurna samangke langkung-langkung dinten menika ugi kawula bingah-bingah lan ing salebetipun bingah-bingah kalau sampun nyawisaken riyaya unduh-unduh. Wonten ing asmanipun Sang Sabda ingkang sejati nggih Gusti kawula Yesus Kristus pandonga menika kawula unjukaken. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, kangge pamosing kitab suci waosan ingkang sepisan kapendhetaken saking seratan Wilangan bab 11 ayat 51 dumugi 3 ingkang mekaten.
Pinituwaning bangsa 70. Nabi Musa tumuli miyos sarta ndhawuhake pangandikane Pangeran Yehowah marang wong sak bangsa. Karo maneh nglumpukake wong 70 panunggalane para pituwane umat. Padha didhawuhi ngadeg ing saubenging tarub. Pangeran Yehowah banjur tumedhak ing sakjroning mega sarta ngendika marang Nabi Musa. Karo maneh roh kang dumunung ing Nabi Musa iku salung kapundhut. Kaparingake marang para pinituwa 70 iku. Kacarita bareng padha kadunungan roh tumuli padha medhar wangsit kaya nabi. Nanging sawise iku wis ora maneh. Ana dene ing palereban isih ana wong loro kang gari. Kang siji jenenge Eldad, sijine Medad. Kang iya padha kapanjingan ing roh. Iku iya kalebu panunggalane kang kacathetan nanging padha ora melu metu menyang tarub. Mulane iya banjur padha medhar wangsit kaya nabi kang ana ing palereban. Banjur ana sawijining wong enom lumayu ngaturi uninga marang Nabi Musa. Ature, Eldad kalian Medad sami medhar wangsit wonten ing palereban. Yusak bin Nun kang wiwit enom mula dadi abdine Nabi Musa tumuli matur. Duh bendara kula Musa, mugi panjenengan pambengi. Nanging banjur dipangandikani dening Nabi Musa. Ya kene nganti semono anggonmu mbelani aku. Syukur menawa umate Sang Yehowah kabeh padha dadi nabi. Marga padha kaparingan rohing Pangeran Yehowah. Nabi Musa banjur tindak wangsul menyang ing pakemahan kadherekake dening para pinituwaning Israel mau. Mekaten sabdanipun Gusti. Puji syukur Kunjuk Gusti Allah. Sumangga pangandikanipun Gusti kita tanggapi kanthi maos Jabur Mazmur 100 ayat 21 dumugi 3 gangsal. Kita waos secara litani. Kula ingkang miwiti Bapak Ibu ayat candhaipun. Saestu kathah sanget yayasan paduka menika, Duh Yehowah. Sedaya wau sami paduka titahaken kelayan kawicaksanan saindenging bumi kebak ing titah paduka. Lah menika samudra ageng lan wiyar tebanipun. Ing mriku kemruwet kewan-kewan ageng alit tanpa wicalan kathahipun. Ing mriku kapal-kapal sami lelayaran saha lewiyatan ingkang paduka titahaken. Paduka damel lelangan. Sedaya sami ngajeng-ajeng dhateng paduka supados kaparingan tedha ing wancinipun. Menawi paduka paringaken lajeng tinampenan yen paduka gegaraken asta paduka sedaya sami katuwuhan ing kasainan. Menawi paduka nyingidaken wedana paduka sedaya sami gragapan. Menawi paduka mundhut nyawanipun lajeng sami pecah lan wangsul dados lebu malih. Menawi paduka maringaken roh paduka lajeng sami tumitah saha lumampahing bumi paduka kados dadosaken enggal. Kaluhaning Sang Yehowah langgeng ing slawase. Pangeran Yehowah karnan marga saka pakaryanan. Panjenengane kang mirsani bumi ndadekake gumetere gunung-gunung
kaasta banjur wetokake kukus. Sakjegu urip aku arep ngidung kagesang Yehuwa. Salawase aku ana. Aku arep ngidung Mazmur. Kunjuk marang Gusti Allahku. Muga anggonku nggagas-nggagas ana ing ngarsane iki kapireng ing panjenengane. Aku bakal tasah bunga-bunga marga saka Pangeran Yehuwa. Para wong dosa ing bumiku cik ben tumpes lan para wong duraka cik ben ora ana maneh. Nyawaku ngluhurna asmane Pangeran Yehuwa. Haleluya. Waosan saklajengipun kaserat wonten lelampahaning para rasul bab ingkang kaping kalih ayat 1 dumugi ayat kaping 21. Makaten jangkeping pangandikanipun Gusti. Riyaya Pentakosta tumedhake Sang Roh Suci. Bareng ing dina riyaya Pentakosta kabeh wong padha nglumpuk. Dumadakan ana swara saka ing langit. Saemper sumiuting angin gedhe kang ngebeki sak omah kang kanggo lelungguhan. Banjur padha ndeleng ilat-ilatan kaya urubing geni kang ambyar lan nibani sakwiji-wijining wong mau kabeh. Tumuli kabeh padha kapenuhan ing Roh Suci sarta banjur padha wiwit guneman nganggo basa liya bab kang kawisekake dening Roh supaya kalairake. Nalika samono ing Yerusalem ana wong-wong Yahudi kang saleh saka sarupaning bangsa ing sangisoring langit. Bareng ana swara mengkono mau tumuli wong akeh padha teka kumrubut sarta padha kuwur atine amarga saben wong krungu para rasul padha ngandika ngagem basane wong-wong mau. Kabeh padha njenger kaeraman banjur padha clathu. Apa sing padha caturan iku dudu wong Galilea? Kepriye dene kita dhewe-dhewe padha krungu anggone caturan nganggo basa kita dhewe, yaiku basa kang kita anggo ana ing negara asal kita. Kita iki wong Partia, Media, Elam kang padha manggon ing Mesopotamia, Yudea lan Kapadokia, Pontus lan Asia, Frigia lan Pamfilia, Mesir lan ing wewengkone tanah Libya kang cedhak karo Kirene, wong-wong neneka saka ing negara Rom. Iya wong Yahudi, iya wong kang manjing agama Yahudi, wong Kreta lan wong Arab. Kita krungu wong-wong iku padha celathu nganggo basa kita dhewe-dhewe bab pakaryan agung kang katindakake dening Gusti Allah. Kabeh padha kairaman sarta bingung lan padha sapocapan mangkini. Apa to tegese iki nanging wong liyane ana kang ngecek celathune. Wong iku rak padha mendem anggur manis. Khotbah Rasul Petrus.
Rasul Petrus tumuli jumeneng dalah para kantine 11 sarta ngendika kalawan swara marang wong-wong mau. Para sadherek Yahudi saha panjenengan sedaya ingkang sami dedalem ing kitha Yerusalem, mugi sami nguninganana saha kula aturi midhangetaken atur kula. Tiang-tiang punika boten sami mendem kados panginten panjenengan amargi sapunika saweg jam 9. Nanging inggih punika ingkang kapangandikaaken dening Gusti Allah lumantar Nabi Yoel ingkang mekaten. Besok ing dina-dina kang wekasan mangkono pangandikaning Allah. Ingsun bakal ngesokake roh ingsun marang sakabehing manungsa. Anak-anak ira lanang lan wadon bakal padha medhar wangsit lan wong nom-nomira bakal padha ndeleng wahyu sarta wong-wong ira kang wis tuwa bakal padha oleh impen. Uga para abdi ingsun lanang lan wadon bakal sun esa kira ingsun ing dina-dina iku lan bakal padha medhar wangsit. Sarta ingsun bakal nganakake mukjizat-mukjizat ana ing dhuwur, ana ing langit lan pratandha-pratandha ana ing ngisor, ana ing bumi. Getih lan geni sarta kumeluning pego srengenge bakal salin dadi peteng dedet lan rembulan bakal dadi getih sadurunge dinaning pangeran kang agung lan luhur iku teka. Ana dene saben wong kang nyebut asmaning pangeran iku bakal kapitulungan rahayu. Makaten sabdanipun Gusti Allah. Puji syukur kunjuk Gusti Allah. Pasaman ingkang dipun tresnani Gusti, dene waosan Injil ing dinten menika kebenet saking Injil Yohanan utawi Injil Yohanes bab 7 ayat 37 dumugi 39. Bareng dina wekasan yaiku nalika gedhe-gedhening riyaya mau, Gusti Yesus jumeneng sarta nguwuh. Sing sapa ngelak iku maranono aku lan ngombeyo. Sing sapa pracaya marang aku iku kaya wiraose kitab, ilen-ilen banyu urip bakal padha mili saka ing batine. Pangandikane mangkono iku kang dikersakake yaiku roh kang bakal ditampa dening wong-wong kang padha pracaya marang panjenengane. Dene nalika semono, Roh Suci durung rawuh amarga Gusti Yesus durung kamulyakake. Pasaman ingkang kinasih mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus mila rayu saben tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti Allah sami dipun lampahi ing gesang patintenan kanthi kasetyan. Haleluya. Shalom. Wilujeng enjang para sedherek ingkang kinasih. Puji Gusti, wonten ing minggu pungkasan wulan Mei taun 2022 kula lan panjenengan dipun keparengaken sami makempal wonten ing dalem piyambak
kangge mengeti dinten Pentakosta utawi tumedhakipun Sang Roh Suci kagem para pitados kagunganipun Gusti Yesus. Ugi kita mirunggan pasamuan ing kekasih bendungan, kita ugi mahargya kados ing taun-taun ingkang sampun kita lampahi inggih menika unduh-unduh. Sinaosa riyaya unduh-unduh ing dinten menika beda kalian riyaya unduh-unduh ingkang sampun kita lampahi, awit kawontenan ingkang nembe kemawon kita alami sesarengan inggih wontenipun pandemi COVID-19. Nanging mugia sedaya menika boten dadosaken kita lajeng kendho anggenipun kita tansah ngaturaken panuwun dumateng Gusti neng kepara lumantar sedaya ingkang kita tampeni kita saya malih nggadahi kasantosan anggenipun kita tetep nderek Gusti kepara kados jejeripun khotbah dinten menika nampi ilen-ilening toya gesang saking Sang Roh Suci saestu kita tampi lan samangke kita ugi saged ngilekaken pawartos toya gesang menika dhateng sesami kita. Brayat ageng pasaman ingkang tansah dipun tresnani dening Gusti, saben manungsa mesti nggadahi pengalaman ing gesangipun. Lan menapa ingkang kita raosaken, menapa ingkang kita tampeni ingkang mawujud ing pengalaman mesti badhe kita cariosaken dhateng tiyang sanes. Mila kathah tiyang sepuh ingkang sami nyariosaken perkawis-perkawis ingkang rumiyin nate dipun lampahi dhateng brayatipun. Ugi wonten menawi kita gadah kanca, kita ugi cariyos dangu mboten pinanggih, kita saged bernostalgia malih nyariosaken ingkang sampun lumampah. Napa malah ing jaman-jaman sakmenika wontenipun media sosial saged manggihaken kita kalian kanca-kanca kita ingkang dangu mboten pinanggih. Kepara ingkang sampun taunan, puluhan tahun mboten pinanggih wonten media sosial kita saged pinanggih lajeng kita cariyos. Suwe ra ketemu, piye kabare? Tentu kathah cariyos ingkang sami kita rembak utawi kita cariosaken dhateng tiyang sanes. Lelampahan-lelampahan wonten ing gesang kelolaan panjenengan salebetipun kita ngraosaken bingah, ing sabetipun kita ngraosaken sisah lan sak piturutipun. Mila nalika pandemi COVID-19 menika wonten ing satengahing gesang kelolaan pan ing dinten menika, kita ugi lajeng enget dhateng cariyos-cariyos ingkang sampun kalampah. Rumiyin ugi nate wontenipun pandemi flu Spanyol, nggih Bapak Ibu ingkang nalika semanten kuatah atusan ewu kepara mayuta-yuta tiyang ingkang lajeng nemahi pejah awit wontenipun flu Spanyol. Kathah tiyang ingkang sami nyariosaken bab ingkang kados mekaten. Mekaten ugi Ibu Bapak ingkang kinasih brayat ingkang dipun tresnani Gusti, kadang kala kita ugi nyariosaken bab lampah gesang kita ingkang ngalami aurat, ngalami sayah, ngalami sulayah, ngalami pepes ing pengajeng-ajeng lan sapiturutipun. Ngadepi maneka wani kawontenan kita lajeng sulayah, kita lajeng pepes, basanipun gampang lajeng lokro, boten nggadahi semangat, boten nggadahi daya, anggenipun kita sami nglajengaken lampah gesang sesarengan. Tentu kathah tiang-tiang ingkang nate ngraosaken bab ingkang kados mekaten. Mila Bapak Ibu ingkang kinasih, wonten satunggalipun pawartos ingkang ngengetaken bilih kathah perkawis-perkawis ingkang saged kemawon datengaken kesayahan tumrap gesangipun manungsa. Jiwa ingkang sayah, gesang ingkang sayah
Lan wonten ing mriki wonten 6 pratandha kita ngraosaken kesayahan. Nggih. Ingkang sepisan nggih menika sayahipun raga. Bapak Ibu, kita saged kemawon tilem sedalu natas. Lan nalika kita tilem mesti kita nggade pengajeng-ajeng, nginjang kita wungu kanthi bagas saras, kanthi seger, kanthi kiyat, kanthi santosa, kanthi rasa. Nanging kangge tiyang ingkang jiwanipun utawi batinipun sayah Bapak Ibu, angel kita badhe tilem. Kepara sinaosa kita saged tilem, nanging nalikanipun kita menika wungu, raga kita, badan kita menika boten seger nanging ngraosaken lungkrah, ngraosaken boten sekeca. Mila wonten ingkang mastani bar tangi turu kok awakku lara kabeh. Niku kadang kala dados pratandha jiwa kita, batin kita ugi ngraosaken kesayahan. Bapak Ibu ingkang kinasih, ingkang kaping kalih, nalikanipun tiyang menika ngraosaken kesayahan nggih menika asing nglamun, pirsa nglamun nggih. Nek basa sanipun nglamun niku melamun nggih. Ngalamun lan nyingkur saking kasunyatan. Kasayan menika ndadosaken setunggaling tiyang kados menggalekan mangsa kepengker, lajeng ajrih kita badhe nglampahi gesang ing sak candhaipun. Nggih, mila kadang-kadang menawi kita, ngopo nglamun nggih. Biasanipun tiyang ingkang nglamun menika bayangaken menapa ingkang sampun kalampahan lan adatipun nggadahi raos ajrih anggenipun badhe nglajengaken gesangipun. Perkawis ingkang utami nggih menika menawi setunggaling tiyang boten remen dhateng wedal samangke sarta nyobi nindakaken kawigatosan kanthi sedaya cara ingkang sajaipun saged kalampahan. Mila nek wong lamun, nek kebablasen kadangkala lajeng saged kemawon napa Bapak Ibu? Napa? Nek wong ngalamun niku biasane ya mboten gadahi kegiatan, lungkrah sulayah, lan nek kebablasen niku saged ndatengaken kita ngajal. Ngajal pirsa nggih membuat kita mati. Iya. Mergo ning nglamun cobi Bapak Ibu nek nglamun ngeten nggih. Lajeng mboten ngerti dumadaan kaget jantungen ngeten. Saged kemawon ndatengaken kita ngajal utawi tewas. Para sedherek ingkang kinasih, tiyang ingkang sayah jiwanipun ingkang kaping 3 nggih menika kadang kala kita nggadahi pangraos ingkang mulah malih. Manah kita menika mulah malih. Boten marem dhateng kawontenan-kawontenan ingkang kita raosaken. Boten peduli dhateng bab-bab ingkang kita raosaken. Gampang ngraosaken duka, mudah marah sanadyan namung kesenggol ing bab-bab ingkang alit nggih. Mbok pilih kita sedaya nate ngraosaken ingkang kados mekaten. Kadangkala gumujeng kemawon ndadosaken pinggeting manah lajeng kita duka dhateng sederek-sederek kita. Ing menapa? Kadangkala ngriki ngraosaken saya. Kowe iku ora ngerti, aku kok kesel kaya ngene kok jak guyon. Nah, kadangkala menika Bapak Ibu ingkang kesel mboten raganipun nanging jiwanipun. Mila jiwa ingkang sayah kita ngraosaken perkawis-perkawis saged kemawon ndatengaken kita lajeng gampang emosi lan sapiturutipun. Menika manusiawi, sedaya kadangkala ngraosaken ingkang kados semekaten. Ingkang kaping sekawan para ingkang kinasih, jiwa ingkang sayah menika kadangkala kita lajeng nutupi menapa ingkang kita raosaken raos sedih. Mila kathah tiyang-tiyang ingkang lajeng nutup dirinipun boten purun bikak manahipun. Keng napa nggih kala awit sayah donge sedih ning etok-etok ora sedih. Menika ngraosaken sayah ing bab jiwanipun. Nutupi kasisahan boten sansaya kita menika ngraosaken bingah ing manah nanging kala mangsanipun datengaken saya awrat kita ngraosaken kamomotan. Mila Bapak Ibu wong niku nek sedih kebangetan sedhihe menapa ingkang badhe kalampahan?
wong niku nek banget sedih. Mboten gadhahi pengajeng-ajeng. Saged kemawon lajeng ugi nemai ngajal. Bisa sampai karena kita sangat sedih, kita bisa mengalami kematian. Sedih banget. Mula nek wong sedih niku kadang kala maem mawon boten sekeca, ngunjuk mawon boten seger, boten purun ngunjuk, boten purun dahar, raganipun saya lungkrah. Temah datengaken surut, tenaganipun kepara saged dumugi ing ngajalipun. Merga napa saking sedih. Saged kelampan kangge kula lan panjenengan sedaya. Lajeng jiwa ingkang sayah ingkang kaping gangsal menapa inggih menika pepinginan kangge umpetan saking tiang sanes amargi rumaos pepanggihan mujudaken perkawis ingkang ganggu damel. Tiang menika nek jiwanipun sayah biasanipun lajeng namung ngumpet, tidak mau bergaul dengan yang lain. Bapak Ibu, kula nate nyariosaken kawontenan ing gesangipun para remaja pemuda wonten ing Jepang. Wonten salah setunggalipun penyakit ingkang sakmenika kathah dipun alami dening para muda. Kenging menapa penyakit menika awit piyambakipun ngungkung atau membatasi diri, boten purun medal saking griya, kepara boten purun medal saking kamaripun, mung nang kamar wae. Menapa kok menika saged mekaten? Awit wonten tuntutan tiang sepuh ingkang awrat wonten ing negari Jepang. Mangke Bapak Ibu saged cek wonten ing Google penyakit anak-anak muda di Jepang. Penyakit ingkang datengaken piyambakipun boten malih kepingin medal saking griya, kepara namung wonten ing kamar. King menapa sepisan malih awit tuntutan tiang sepuh, kowe kudu ngene, nek kowe kerja kudu kerja kaya ngene, nek kowe sekolah kudu sekolah sing kaya ngene. Awit rumaos boten saged netepi menapa ingkang dados tuntutanipun tiang sepuh, mila pemuda-pemuda wonten Jepang menika milih basanipun gampang mengurung diri di dalam rumahnya sendiri-sendiri. Jiwanipun sakit, umpetan boten purun sawung kalian tiang sanes. Keng menapa awit dipun tuntut kalian tiang sepuh kudu kaya ngene. Menika ingkang kalampahan Bapak Ibu. Lajeng ingkang kaping 6 ingkang pungkasan tiang ingkang jiwanipun sakit inggih menika tiang ingkang tansah menggalih awon. Saya ing nyawa merek satunggaling tiang menggalih awon dhateng dirinipun sesami lan gesang ingkang dipun lampahi. Nyawang ingkang awon dhateng diri kita, nyawang ingkang awon dhateng tiang sanes, nyawang awon dhateng menapa ingkang dipun lampahi. Nika tiang-tiang ingkang sami ngraosaken sayah wonten ing jiwanipun. Tegesipun orang-orang yang tidak memiliki pikiran yang positif thinking, nanging tiang-tiang ingkang namung nggadahi negatif thinking, utawi orang yang selalu berpikir negatif. Ojo-ojo aku nek ngene elek, ojo-ojo aku nek ngene salah. Lajeng piyambakipun boten saged mengekspresikan gesangipun kanthi positif wonten ing gesang sesarengan. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, mekaten ugi kasunyatan ingkang dipun alami nalika semanten ing jamanipun Gusti Yesus. Kita ugi mangertos kathah tiang-tiang ingkang ngraosaken kesayahan. Wonten kalih perangan sayah awit bangsa Israel menika nembe dipun jajah dening bangsa Rum. Dipun kuwaosi dening bangsa Rum. Tentunipun kathah aturan-aturan pranatan-pranatan ingkang kedah dipun lampahi dening bangsa Israel kangge netepi dados bangsa jajahan. Kados rumiyin Bapak Ibu menawi kita mangertos 3 tahun bangsa Indonesia menika dipun jajah dening bangsa Jepang, kados pundi kawontenanipun tentu ingkang sepuh saged nyariosaken. Awrat kudu nglakoni, nek ora nglakoni nggih mesti mati. Mila Romusa kerja rodi lan sapitutipun niku awrat sanget. Bangsa Israel ugi ngrawon ngraosaken perkawis ingkang kados mekaten. Gesangipun awrat
Semplah lan sapitupun awit bangsanipun menepi dipun jajah dening bangsa Rom. Bapak Ibu saged ngraosaken menawi gesang kita menika dipun jajah dening tiyang sanes kados pundi raosipun awrat. Kala wingi nembe kita sami mangertos pawartos kados pundi ABK anak buah kapal wonten ing kapal nelayan sami ngraosaken awrat boten namung boten dipun gaji nanging dipun sia-sia kepara kedah pejah wonten ing kapal boten saged wangsul jisimipun dipun larung wonten ing seganten. Awrat Bapak Ibu ingkang slamet namung kawan welas nggih mboten lajeng saged cariyos betapa beratnya pekerjaan mereka di kapal nelayan. Mangan wis dibatesi, nyambut gawe kudu nonstop, awakipun ringkih, sakit, lajeng wonten ingkang tiwas. Priyatosaken sanget menika gesang ingkang dipun jajah. Mekaten ugi dinten menika kita ngraosaken dipun jajah. Kula mboten mastani dipun jajah ingkang kados pundi, nanging wontenipun pandemi Corona utawi COVID-19 kita ugi rumaos terjajah. Ngraosaken kaprihatosan ingkang kados mekaten. Awrat Bapak Ibu. Lajeng ingkang kaping kalih menawi bangsa Israel mboten namung raganipun ingkang rumaos kajajah nanging ugi jiwanipun awrat kenging menapa awit kedah nindakaken angger-angger inggih angger-anggeripun Gusti ingkang dipun peksaaken saking para pangarsaning agami nalika semanten tiang-tiang Yahudi, ahli-ahli agama, ahli-ahli Taurat niku kudu ya. Kowe kudu nglakoni sing kaya ngene. Mila awrat. Salah setunggalipun contoh ingkang kita tampeni lumantar paksanipun Yohanan inggih nalikanipun wonten pawestri ingkang dumawah ing tumindak Cina dipun abenajengaken wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus. Ingkang intinipun tiyang ingkang lepat manut pranatan angger-angger Taurat kedah nampi pau kuman. Ingkang boten misungsungaken semanten nampi pau kuman. Ingkang nglampahi mekaten nampi pau kuman lan sak piturutipun kepara ingkang pukasan Bapak Ibu Gusti Yesus ugi nampi paukuman awit dipun anggep sampun nyenyamah kasucening asmanipun Allah Sang Rama. Gusti Yesus nganggep dirinipun menika Allah. Ing pemanggipun bangsa Yahudi menika nyenyamah kasucening Gusti Allah. Wonten ing angger-angger Taurat ingkang nomor 3. Sira aja nyebut nyawiyah marang asmane Pangeran Yahweh Allahira. Gusti Yesus dipun anggap kados mekaten mila Gusti Yesus lajeng dipun hukum kanthi dipun salib. Awrat jiwanipun Arab, basanipun batinnya tertekan. Wis bendina kudu kaya ngene, nanging tata cara agama kudu kaya ngene. Awrat. Sayah boten namung ing raga nanging sayah ugi ing gesangipun. Mila Ibu Bapak ingkang kinasih kala wonten ing Injil Yohanan 7 ayat 37 dumugi 39 Gusti Yesus rawuh nyalikanipun bangsa Israel menika nembe ngawontenaken riyaya ingkang ageng. Gusti rawuh lan ngendika, sing sapa ngelak iku maranono aku lan ngombeya. Sing sapa percaya marang aku iki kaya wiraose kitab ilen-ilen banyu urip bakal padha mili saka ing batine. Bapak Ibu menawi kita menika nembe saya mesti kepengin bab-bab ingkang nyegeraken. Bangsa Israel ugi mekaten Gusti Yesus pirsa bilih bangsa Israel menika nembe kraosaken saya sanget. Bila Gusti Yesus maringi pangandika, sing sapa ngelak iku maranono aku lan ngombeya. Ngelak niku mboten namung ngorong ing bab toya, mboten. Nanging menika mralambangaken kados pundi Gusti Yesus pirsa bilih bangsa Israel menika nembe ngraosaken saya ngelak lan sapetipun. Nalika Gusti Yesus pirsa, padha mrene yo. Sing sapa ngelak maranono aku lan ngombe yo. Napa nalika semanten Gusti Yesus lajeng nyawisaken unjukan ingkang awujud toya? Mboten.
Nanging Gusti Yesus paring pangandika ingkang saged nyegeraken, ingkang maringi pengajeng-ajeng dhateng bangsa Israel. Kepara samangke raos ngorong, raos ngelak menika dening Gusti Yesus dipun jangkepi nalika Sang Roh Suci tumedhak wontening jagat. Wontening ayat-ayat saklajengipun. Ayat 3:9. Pangandikane mangkono iku mau kang dikarsakake yaiku roh kang bakal ditampa dening wong-wong kang padha pracaya marang panjenengane dene nalika semono Roh Suci durung rawuh amarga Gusti Yesus durung kamulyakaken. Bapak Ibu ingkang kinasih, sak sampunipun tiang-tiang Yahudi, para murid ingkang raosaken ngorong nindakaken menapa ingkang dados timbalanipun Gusti. Tiang-tiang ingkang sami nderek Gusti Yesus kala wau boten malih ngraosaken ngorong, boten malih ngraosaken sayah, nanging tansah nggadahi pengajeng-ajeng, selalu memiliki harapan. Boten malih ajrih ngadepi kawontenan-kawontenan ingkang kala wonten ing ajeng kula sampun matur. Nek wong sayah niku ajrih ngadepi kawontenan-kawontenan. Nanging saksamunipun tiang-tiang ingkang pitados dhateng Gusti Yesus menika nampeni pakananipun Sang Roh Suci. Kathah ingkang sami nggadahi semangat malih. Boten ajrih malih ngadepi gesang. Boten malih ajrih ngadepi kawontenan-kawontenan ingkang badhe lumampah. Nanging tetep semangat tansah setya ngantos dumugi ing selami-laminipun. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, kenging menapa mekaten awit ing gesangipun nampeni ilen-ilenan toya gesang saking Sang Roh Suci. Toya gesang sepisan malih boten toya ingkang awujud wonten ing gelas, neng toya menika ingkang datengaken segering jiwa, ingkang datengaken tambahing semangat wonten ing gesang kula lan panjenengan. Lan toya menika ugi ingkang badhe maringi daya lan kekiyatan anginipun kita lumampah nglajengaken gesang wonten ing Sang Kristus. Sinten ingkang boten ngraosaken saya? Sedaya manungsa kita saged ngraosaken saya. Gusti ugi pirsa nalika semanten kathah tiang-tiang ingkang saya. Mila Gusti sampun nyawisaken toya ingkang saged ndatengaken kita menika kiyat santosa lan seger. Sepisan malih boten toya ingkang wonten ing lepen, boten toya ingkang wonten ing sumur, boten toya ingkang pamnangking nggih menika piyambakipun piyambak. Gusti Yesus piyambak minangka toya ingkang saged nyegeraken nyawa kula lan panjenengan. Lan nyawa menika seger, nyawa menika santosa, kita ugi badhe nggadahi raga ingkang kiyat lan santosa. Mila Bapak Ibu, lumantar tumedhakipun Sang Roh Suci, kita tetep gadahi pengajeng-ajeng. Kita nampeni ilen-ilening toya gesang saking Sang Roh. Lan sasampunipun kita nampeni ilen-ilening gesang menika, toya ingkang nyegeraken menika, monggo kita cariosaken dhateng tiyang sanes. Sampun ngantos kita namung nyariosaken bab-bab ingkang datengaken sayah lan semplah. Nek monggo kita nyariosaken bab-bab ingkang datengaken kekiyatan lan semangat segering kapitadosan kita dumateng Gusti Allah dhateng tiyang sanes. Kathah tiang-tiang pitados dhateng Gusti Yesus awit menapa Bapak Ibu nampi pawartos ingkang bingahaken ingkang nyegeraken kala wau. Kita dados tiang Kristen menika akan nampi pawartos bab Gusti Yesus ingkang nyegeraken nggih napa mboten? Menawi kita mboten nampi pawartos ingkang nyegeraken, mesti kita mboten dados tiang Kristen. Mending milih liyane. Mending ora percaya karo Gusti Allah. Saged kemawon kita dados tiang-tiang ingkang ateis tanpa Tuhan. Nang sasampunipun kita ngraosaken kita ugi nate mireng cariyos ingkang nyegeraken. Para pitados ing jaman-jaman rumiyin ingkang tansah kiyat lan santosa tinuntun dening Sang Roh Suci. Sedaya menika dipun cariosaken ngantos kula lan paning dinten menika nampi cariyos menika.
Cariyos ingkang bingahaken, boten cariyos ingkang datengaken sayah lumrah. Ning cariyos ingkang nengsemaken cariyos bab Gusti Yesus Kristus ingkang sampun ngilekaken Sang Roh Suci tumrap gesang kula lan panjenengan sedaya. Mila lumantar tumedhakipun Sang Roh Suci kita dipun ingetaken bilih kita nggade kegiatan boten awit saking kita piyambak nanging saking Gusti piyambak, saking Sang Roh Suci. Banyak orang bersaksi tentang Tuhan Yesus dan banyak orang yang mendengar menjadi percaya. Tugas kula lan panjenengan menapa ingkang sampun kita tampi menika kita ilekaken dhateng sesami kita supados ingkang pitados saya malih santosa, ingkang dereng pitados samiya nampi pawartos ingkang nentremaken, ingkang ngayemaken. Awit pawartos ingkang ngayemaken lan nentremaken menika boten wonten ing bab sanes kejawi namung wonten ing Gusti Yesus Kristus. Lumantar tumedhakipun Sang Roh Suci tansah nyantosaken kula lan panjenengan nyegeraken kita badhe badan menika sayah badhe kawontenan menapa kemon kalampan nanging nyawa kita seger kebak ing kabingan wonten ing Gusti temah kita tansah nyariosaken ingkang sae berpikir positif berpikir benar lan itulah yang akan terus kita wariskan kepada generasi kita yang akan datang kagem pasaman kekaji mendungan supados daya seger santosa lan kiyat wonten ing Gusti Yesus. Gusti nuntun lan berkahi kita sedaya. Amin. Teman-teman ing wekdal ning sawetawis. Supados nyawa kawula mboten kotong, supados kawula tansah kasegeraken. Duh Gusti sampun ngantos paduka nilar kawula. Teng paduka tansah ngebaki gesang kawula kanthi roh paduka ingkang suci. Kados senenganipun paduka ngebaki para pinituwa, para pinisepuh nalikanipun jaman Nabi Musa. Paduka penuhi kanthi roh paduka satemah sedaya saged memulang bab ingkang saituin prayogi. Ugi nalikanipun jamanipun para rasul, Sang Roh Suci ugi katedhakaken supados saged memulang tumrap tiyang sanes. Rasul Petrus dalah para sekabat saged memulang dhateng bangsa-bangsa sanes ingkang boten mangertos basa nanging awit saking Sang Roh Suci sedaya saged nampi pawartos ingkang bingahaken, ingkang nyegeraken, ingkang nyantosaken nggih menika pawartos bab Gusti Yesus Kristus piyambak. Gusti kawula ingkang gesang dinten menika ugi nyuwun kegiatan Sang Roh Suci sampun ngantos nilar kawula tansah wonten ing gesang kawula gesang brayat kawula nyegeraken lampah kawula nyantosaken lampah kawula satemah kawula samangke ugi saged ngilekaken katresnan paduka tumrap sesami nyuwun kegiatan do Gusti wonten ing panuntun lan pakarenipun Sang Roh Suci. Amin. Monggo kita sesarengan kalian umatipun Allah ing sadengah wekdal saha papan. Sumangga kita nginggalaken iman kapitadosan kita kanthi ngucapaken pangaken pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. Ingkang kabebutaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maria. Ingkang nandhang sangsara nalika jumipun Pontius Pilatus kasalib lan pasedo lajeng kasaraken tumedhak dhateng ing teleng palingan. Ing tigang dintenipun bumi malih saking antosipun tiyang percaya. Lajeng sumeka dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking mriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang pisan kalang ingkang percaya. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasman Kristen setunggal ingkang suci saturatin inggih patunipun para suci. Menapa dene pampuning dosa, tanipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan ingkang kinasih, sampunipun kita nampi pangandikanipun Gusti. Semoga kita sami sowan lumantar ing pandonga.
kula dherekaken. Rama ingkang makuwon langgeng wonten kraton swarga ingkang endah saha mulya. Keparenga kawula sowan Duk Rama. Kawula namung saged ngaturaken gunging pamatur saha syukur. Dening wanci enjang menika paduka kepareng dumateng pasamuan paduka. Supados sami midhangetaken panuntuning pangandika paduka ingkang murakabi dhateng gesang kawula. Sinaosa wonten ing satengahing pangujining negari saking paduka, ananging kawula taksih dipun sagetaken makempal. Saestu menika titik kegiatan kawula. Nanging sedaya dumados menika namung kersa paduka Duh Rama. Pramila saestu wanci enjang menika nyawa sajiwa kawula dipun kebaki dening raos bingah sakawit pangandika paduka saestu ngengetaken dhateng kawula Gusti. Bilih paduka sinaosa sampun sumengga dhateng swargi, ananging paduka ngengeti karingkian badan kawula. Pramila paduka prasetya badhe ngintunaken maringi roh panglipur supados kawula kalipur wonten ing saendang kawontenan. Punapa melih karingkihan kawula Gusti, saestu menawi kawula boten katuntun dening pangosipun Sang Roh Suci, kawula ngakeni sinten kula Gusti, sinten kula. Saestu kawula boten gadhahi daya kegiatan menapa-menapa, boten wonten ingkang saged kawula pameraken lan kawula umukaken wonten ngarsa paduka. Ning sedaya kadadosan namung saking agenging sing paduka ingkang katandukaken dumateng kawula. Punapa dene ilening toya saking Roh Suci, mugi saged mbekta kawula wonten ing sapundi papan lan panggenan. Kala saged nélakaken bilih gesang kawula saestu sampun dados kagungan paduka. Sae tumindak sae wijanten kula Gusti supados nélakaken lan ngluhuraken asma paduka. Gusti, sinaosa paduka tebih wonten kraton swargi, ananging asta paduka boten kirang panjang menawi badhe paring pitulungan dumateng kawula sami. Pramila keparenga kala nyuwun sih pitulungan paduka Gusti. Nanging saderengipun mugi paduka kersa paring pangapunten mengatosa panerak kawula, supados boten dados pepalang anggenipun kawula sowan lan matur wonten ngarsanipun Gusti. Supados menapa ingkang kawula aturaken paduka midhangetaken Gusti. Gusti, kanthi andhap asoring budi kawula nyuwun, mugi wonten rumentahing sih palimirma dumateng kawula mirungganipun bangsa kawula ingkang wanci-wanci menika sawekat taman ing wabah COVID-19 menika Gusti.
Mugi paduka kersa kepareng enggal mungkasi. Awit kawula mangertos bilih menika namung salah satunggaling panginget dumateng kawula para bangsa. Mirungan bangsa Indonesia ingkang boten milaur dumateng Gusti. Ananging kathah para tiyang ingkang sampun gega dumateng pikajenganipun manah piyambak-piyambak. Pramila Gusti, mugi paduka kersa paring pangapunten. Mugi ta paduka berek, paduka tuntun bangsa kawula supados sami nilaraken ing samukawis ingkang awon, nanging mugi lumampah dumateng kaleresan ingkang datengipun saking Gusti. Gusti, pramila kawula nyuwun hambok bilih wonten pasamuan paduka wonten ing pundi papan ingkang ketaman ing sesakit menika lajeng dumawah ing pepejah. Gusti, paduka kepareng paring papan ingkang sekeca katimbang wonten ing donya. Paduka papanaken wonten ing tengenipun paduka supados ngraosaken kabingahan ingkang langgeng. Awit wonten ing mrika sampun wonten loh ingkang tumetes lan tetangis so kasisahan. Nanging sedaya menika namung kabingahan katentreman karahayat ingkang langgeng salami-laminipun. Dene wonten ingkang ketaman menika sakmenika sawektipun rawat Gusti, mugi paduka mulung asta, paduka paring pangapunten. Paduka sarasaken kawula pitados bilih rah paduka saged nyarasaken sair samukawis penyakit. Gusti, kawula yakin kawula pitados wonten perkawis ingkang mokal wonten ing paduka. Ananging sedaya saged kalempahan menawi paduka ngersakaken. Pramila namung kawula nyuwun sih piwelasipun paduka kemawon. Menapa dene para tenaga medis kasebat perawat, menapa dene dokter, Gusti sinaosa sampun mangangge ageman ingkang saged mitulungi mboten saged katularan dening penyakit menika. Ananging saestu menika mboten jamin kawulujengan. Sedaya tanpa panguwaspun paduka ingkang tansah ngadi, sedaya menika badhe tanpa gina. Pramila ingkang utami panyuwun kawula Gusti, mugi ageman ingkang saking paduka inggih menika kegiatan lan Sang Roh Suci lan Kristus Gusti ingkang sampun sedaraipun sampun milih sageda mlebet, sageda nutupi gesang kawula. Mirungganipun para medis sampun ngantos katularan ing penyakit menika Gusti. Kawula nyuwun paduka tedahaken panguwasipun wonten ing satengahing donya menika. Mirungganipun para pasamuan paduka Gusti, sumangga kawula aturaken sakwetahipun wonten ngarsa paduka. Mugi Sang Roh Suci tansah nganti, tansah nuntun, tansah memucal kawula supados kawula tansah ngluhuraken asmanipun Gusti. Dene para pangajenging negari saking Bapak Presiden dumugi wonten ing sapangandhapipun ingkang saweg menika saweg sisah menggalihaken kawontenan mika. Gusti,
Paduka paringi kawicaksanan. Paduka sarengi, Paduka paringi kegiatan supados saged menggalihaken kawula sami ingkang kanthi perkawis menika kawula wonten ingkang kecalan pandamelan lan sapanunggalanipun. Paduka berkahi, Paduka pitulungi, Paduka cekapi lumantar penggalihipun pamrayoginipun saking pemerintah kawula. Pramila Gusti inggih kawula tansah ndongaaken Dinungan pasamuan Paduka tansah nedha nrima saha supados kawula ngaosi lan nderek punapa ingkang dados aturanipun pemerintah sampun ngantos kawula nglawan napa ingkang sampun dipun aturaken. Pramila Gusti inggih kawula ndongaaken dening pasamuan Paduka ing dawah wonten ing sakit penyakit. Mugi Paduka mulung asta, Paduka kersa nyarasaken Gusti supados saged saras kados wingi uni matemah ing sak mangke saged lelados lan ngabekti dumateng Paduka. Dene ingkang pantos pendamelan taksih sekolahan sak panunggalanipun ginamung wonten ing asta Paduka kawula aturaken. Awit Paduka ingkang nemtokaken gesang kawula sae sak menika dumugi wekdal-wekdal ingkang badhe dateng kawula namung pasrah sinasa kawula mboten mangertos ananging Paduka ingkang badhe mapanaken. Namung kawula nyuwun wonten ing satengah kawontenan Paduka paringi kegiatan sampun ngantos kawula kecalan kiblat, kecalan kapitadosan kalian Paduka. Nanging Gusti dumugi wonten ing ajalipun ing samangke kawula tansah nggondheli pitados dumateng Paduka. Boten wonten Allah sanes ingkang kadah kawula sembah namung Paduka Gusti Yesus Kristus ingkang sampun wungu saking antawisipun tiang pecah. Paduka berkahi pasamuan Paduka sae berkah secara tata lahir, sae berkah secara karohanen imanipun. Pados iman menika kantenan kalian inggih menika tumindak ingkang ngluhuraken asmanipun Gusti. Gusti taksih kathah bab perkawis ingkang kadah kawula aturaken. Nanging sinaosa mboten kawula aturaken mawi lisan kawula, nanging Paduka mangertos wonten ing salbeting patos lan kawontenan pasamuan Paduka. Mugi kersa Paduka berkahi. Paduka berkahi brawiyat Bapak Pendeta. Paduka paringi kacekapan saling kabetahan. Salwiring menapa kemawon Paduka cekapi. Tebihaken saking sakit penyakit, tebihaken saking molan sanes-sanesipun aning katentreman karaharjan tansah nganti Bapak Pendeta sabrayatipun. Makaten ingkang dados atur pandonga kawula namung linambaran asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Pasamuan ingkang dipun kasih dening Gusti, sumangga kita ngaturaken pisungsung kanthi manah ingkang kebak panuwun syukur kanthi ngengeti pangandikanipun Gusti ingkang sinerat wonten ing Jabur Mazmur 107 ayat 21 dumugi 22 ingkang mekaten pangandikanipun. Wong iku mau karben padha ngaturake panuwun marang Pangeran Yehuwah awit saka sih kadarmane lan marga saka kaelokane marang para anake manungsa sarta karben padha nyaosake kurban pamuji syukur tuwin nyaritakake pakaryane Gusti Allah kalawan surak-surak. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, ing dinten Minggu Pentakosta menika kita ugi badhe ngaturaken pisungsung unduh-unduh kagem kamulyanipun Gusti. Sepinten ingkang sampun kita cawisaken
sinaosa unduh-unduh ing wekdal menika beda kalian taun-taun kepengker. Sumangga kita aturaken kanthi kebak ing raos bingah, kanthi tulus lan ikhlasing manah. Kados pangandika mekaten, nuli kowe ngriyayakna dina gedhe riyaya pungkasaning 7 minggu kagem Pangeran Yehowah Gusti Allahmu, kalawan nyaosake pisungsung manasuka miturut anggonmu kaberkahan dening Pangeran Yehowah Gusti Allahmu. Mila sumangga kita aturaken kanthi pandonga. Ngambali sowan malih Duh Rama, ngaturaken panuwun lan pamuji syukur awit paduka tansah ngrimati gesang kawula. Ing injang menika Gusti, pasamuan kagungan paduka ngaturaken panuwun, ngaturaken pisungsung wonten ngarsa paduka. Mugi pisungsung ingkang kawula aturaken, pisungsung mingguan, wulanan menapa dene pisungsung sanes-sanesipun, paduka kersa nyucikaken, paduka kersa berkahi. Kawula nggih ngaturaken pisungsung unduh-unduh kagem kamulyanipun Gusti. Sepinten ingkang sampun kawula cawisaken sinaosa unduh-unduh ing wanci menika boten saged kawula ngaturaken asiling bumi, ananging Gusti paduka tansah berkahi, paduka tansah nyucikaken supados pisungsung ingkang kawula aturaken dadosaken kamulyan paduka lan nyekapi kangge pasamuan kagungan paduka. Dene sederek kawula ingkang paduka paringi ayahan ngrigenaken waing pisungsung, paduka kersa mbrakahi, paduka paring kawicaksanan lan kajujuran, supados menapa ingkang dipun tindakaken namung midherek ing karsa paduka. Kathah dosa saha panrak kawula wonten ngarsa paduka, nyuwun agunging pangapunten. Wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Pasamuan ingkang dipun kasihi Gusti, kita badhe ngaturaken pisungsung kanthi sinarengan kidung pasamuan Jawi 287 padha setunggal dumugi 3. Roh suci, roh sejati. Mugi rawuh
Pasamuan ingkang tansah kinanthi ing sihipun Sang Kristus. Karso mbikak manah panjenengan kangge nampeni ilining Sang Roh Suci. Dadosa seksining pakaranipun Gusti Allah. Kaluhurna panjenenganipun wonten ing gesang panjenengan. Kawula ngluraken panjenenganipun Gusti Allah sumber saking berkah. Mugi sampun anglangkungi kitung pasaman Kristen 8 sampun anglengkungi kawula. Kula mirang tiyang kathah tampi berkah patuko. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, sami mundura kanthi tentrem lan rahayu, ngilekno ilining Sang Roh Suci lan nampenana berkahipun Gusti. Gusti Allah nyantosaken lampahing gesang panjenengan kanthi sih rahmatipun ingkang boten wonten telasipun. Sang Roh Suci nedhaki dinten-dintening gesang panjenengan kanthi ilining toyanipun ingkang luber dinten menika dumugi ing slaminipun. Amin.